ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Ya alhamdulillah pemirsa yo. Mae dapat rezeki dari hamba Allah lagi. Mau tak buat Jumat berkah pemirsa yo. Berbagi kaya ngono pemirsa. Ben tambah berkah. Jadi iki mae arep blonjo nek muni jere terserah mae ya pemirsa, tapi mae mikire golek sing praktis, sing cepet ngono ben ora apa ribet banget ngono pemirsa ya kan mae soalnya dhewean. Dadi mbok iki engko ning pasar karwane ndelok situasi keadaan ning pasar ya pemirsa. Dadi engko nek wis ngerti karek arep masak apa pemirsa ya. Wis ditunggu mae mau bikin berbagi lah istilahnya kaya ngono pemirsa ya. Iki tak kon ngeteno pake ning pasar. Ben gak ribet mae pakai kodi. Gak usah tak rangkepi. Padang pemirsa. Sepadangan soalnya aku nggodhog banyu. Rame. Kan endi ki kok? Ya wis. Jadi pemirsa mae wis tekan pasar, kari golek-golek sing dibutuhno ya pemirsa. Oh, maturne dikate pas iki seperti biasa ya pemirsa iki langganane sek buka apa ora iya potongnya biasanya. Mbak, ayamnya piro, Mbak? Ayam. Rasa bener wes. 48. Ke 40, Mbak. Kene receh. Tuh pemirsa, 48. Ketiga. Kayu soalnya. Gak oleh, Mbak. Hah? Gak oleh pun. Kan beli sing 40 ngono. Golek ya sing miring. Mbak Min ya. Nggih. Harga minyak mengerikan, Mbak. Nah, yo untung aku jalur ndekne. 27. Edan. Lah golek sing gede kok. Nek mahale piro? Mahalnya 48, 50. Malah muda neh, guys. Malah muda neh, guys. Jere mau 48 saiki 50. Barangnya yo
Wis tak golong-golong no, Mbak. Yo iki santai kok menane sing mahal. Ngono to. Sik. Ora kan tak njuk karo karepku dhewe lho ora. Iki ndak wis perpekane, Mbak. Belum, Dek, Mbak. Asem-asem, Mbak, sepiro pantese, Mbak? Iki pemirsa agak sida daging. Mending langganan Mbak iki ayam. Mahal. Daging piro, Mbak? 130 apa 120? Sik 12 apa 120? Oh. 112. 120. Oh, 120. 120 mbok 120 mbok ndak mbok. Hai Mas, tangane repot. Ini karuan ya, Mbak. Wis. Iki mak nek tuku gak ngolah ngaleh pemirsa, pokoke muter jujuke ya rene. Penting berkah ya, Mbak, padha ikhlase nggih, Mbak. Nggih. Nggih, monggo. Iki pemirsa ayame kaya ngene. Macem-macem. Pemirsa iki tesik bisa esuk isek ruame pemirsa. Ternyata dunia tidak seperti daun kelor. Loro-loro petuk neh karo tanggane menden. Winginane tanggane iku sumber pemirsa saiki genten menden. Kula tiyang bapangan, Mbah. Bapangan sing Menden ngilen. pasare. Pasar tesik ngilen e. Pasar sing kulon ya bapangan. Nggih. Menden. Nggih, Mbah. Lek rah nggih niku sak desa kalih kula. Oh, petuk neh. Kula, Mbah. Belanja. Blonjo niki le, Mbah. Pados niki le, Mbah. Sampeyan ikhlas tenan ya, Mbak. Ikhlas, ora ikhlas ora tak parengo to yo, kok iso. Dietek iki lho pemirsa. Ya carane nek gak ikhlas tetep sesuai. Lah nggih. Niku mboten no? Niki boten. Oh, tak Gene pikir- Mbak sing mau Tak pikir katote, wah tesik pedo karo terigu karo guben pemirsa. Berhubung gubene gak ono dijupukno saka nggone anake. Iki make karek golek buncis. Buncisnya belum dapat pemirsa ya. Mae ra sida tuku daging, soalnya ketoke malah luwih murah ayam. Daging kalau tidak salah mang jarene iki 120 pemirsa. Jadi mae beli ayam 2 ekor. Diperlokno dadi iki mae karek pulang. Engko karek notal ning omah pemirsa ya, soalnya bahan-bahane wis tak tuku. Nah, mari kita unboxing belanjaan nih. Pemirsa mau terima tuku wortel karo buncis. Oke. Ya Allah ya Robbi. Blonjone. Jomplang. Jomplang, guys. Gimana sawan? Ini mae beli kambing. Kambingnya apa tak botok apa tak apakno pemirsa. Lagi mau buncis sama wortel. Beli 2 pasang pemirsa ya. Jadi gimana buncisnya 1 kilo. Wortelnya yo, nek wortelnya iki bungkusan pemirsa.
Cuman gak ditimbang paling ora yo menawa yo enek paling setengah kilo sak kilo. Niki buncisnya 1 kilo pemirsa. Oh, gimana perintilan berhubung mak njaluk 1 kilo terus ditimbang. Boleh terus ditambahi 3 wiji pemirsa. Ini 1 kilo. Patang wiji iki 1 kilo patang gabyok. Kemungkinan iki yo menawa yo 1 kilo pemirsa nek gak setengah yo. Iki 2 gabyok tapi isine 6. Kayak ngene. Wes engko diputik-putik ya pemirsa. Iki tak unboxing. Terus iki beli peralatannya. Innalillahi duduk. Gimana berhubung mae ape tuku sak iku pemirsa kan larang. Jadi mae beli gulungan ae. Gulungan 1 gulung 2.000. Jadi mae beli 10.000. 1 gulungnya iki isine 10 pemirsa jere. Oh. Terus ini beli plastik. Iki mau mae kan sekalian ning pasar ya pemirsa. Jadi mae beli ikan asin teduh seprapat pemirsa 12.000. Terus iki mau blueberry 7.000. Mae pengen bikin apa? Iki dinggo mae pengen bikin jajan lebaran sing panerane apa ya pemirsa? Kayak biji ketapang sing pakai klopo parut iki lho pemirsa. Tanpa babar iki 1 kilo. Wes kaya ngene. Lah iki klapane iki mau 1. Jadi maksudnya ora tak gawe saiki pemirsa, kemungkinan besok apa nanti malam sak kobere sing penting kan iki mau mesti saning pasar. Kaya iki. Terus berhubung mang mae gak sida daging ya tak baleni neh pemirsa. Gak sida beli daging. Soale 1 kilone iki 125 apa 120 ngono. Jadi mae tak baleni neh tibake mae beli ayam potong. Ini ayam potongnya beli 2 ekor. Sama aku beli kulite. Ini pon-pon 7.000. Iki mau 9.000. Enggak minta catatan pemirsa mae. Cabenya 13.000. Kok nyampur. Iki mau 8.000. Campuran tuh. Iki mau piro ya pemirsa? Lali aku. Pokoknya iki mau habis 48 pokoknya pemirsa iki mau. Mau reno iki. Duit 50 susu 2.000. Habis. Tak lebokno neh pemirsa yo. Seprapat, setengah. Setengah 8.000. Tak lebokno lagi. Belum. Sekarang ganti ayame. Ini musisan tak kon motong pemirsa. 2 ekor. Minta sing besar-besar aku mau. Sama beli kulit iki mau pemirsa. Kulit 10.000. Wis. Seperti ini. Jadi iki mae arep siap-siap beres iki pemirsa ya diputih dianu nanti sore tinggal dibagi. Tak lebokno neh pemirsa gak berantakan. Lah iki yo ngono. Engko nek anu pas pemirsa soalnya
38 pemirsa sing sak gopok iko. Mak pernah tuku kijek, tapi wis tak nggo pas duwi ko dadine entek. Tak nggo hitung donga. Berhubung iki wis bar ngono mau, mak dadi tukune pas mawon. Pas wae wis engko yo nek anu yo ora usah kabeh pemirsa yo. Iso digosok neh. Kabeh gak apa-apa lah. Ya wis pemirsa, kaya ngene tak sepilno blonjone. Semoga berkah barokah.